dongane gak kira diijabah, ibadahe gak kira diterima, bahkan syafaate Kanjeng Nabi lho gak iso bantu, gak iso nulung. Arep disyafaati Kanjeng Nabi ning ora kena. Sapa wae ana wong telu kuwi. Ibadah kaya apa ora kira diterima Allah, donga kaya apa ora trimo ra kira diijabahi Allah. Bahkan syafaat Rasulullah gak bisa menolong. Satu, aqul waliden, anak yang durhaka kepada orang tua, nglarake wong tua, gak hormat nang wong tua, gak gelem mulyake wong tua, zalim nang wong tua. Sapa wae anak meskipun pinter nglarake wong tua, ibadahe gak kira diterima. Hoi, dongae mboten kira diijabahi, mboten saged nampi syafaat Kanjeng Nabi. Pantes, soalnya ora ana wong tua, ora ana anak. Terus wong tua ngeramut anak wis suwe, anak ngeramut wong tua rata-rata mung sedelo. Wong tua tau nggembol anak, anak ora tau nggembol wong tua. Wong tua tau ngeden ngetoke anak, anak ora tau ngeden ngetoke wong tua. Wong tua ngrumat anak sing dinteni uripe anak. Lah nek anak ngrumat wong tua iki karo ngenteni matine. Wong tua ngrumat anak kuwi ikhlas, duwe anak kok lara awake panas nangis nang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, kula mawon sing ngenteni lara, anak kula waras, sing penting anak kula waras, kula mawon sing ngenteni lara. Anak ra ngira gelem ngenteni ngono kuwi. Ayo Bapak Ibu, sampean misalnya duwe bapak wis pikun, sampean gelem ngenteni pikune. Ya Allah Gusti, kula mawon sing pikun, bapak kula aja ngono. Wong tua duwe anak pilek irunge buntu meler umbele dicucuk umbel itu disedot. Saiki bapakmu irunge meler. Umbele gelem nyedot. Mangkane lek ana anak kok sampe elek karo wong tua, demi Allah gak ngira barokah uripe, gak ngira tentrem atine. Walaupun sugih pangkate dhuwur, mesti rekoso uripe, gak kira iso tentrem. Ana sing lenger-lenger iki ketara elek mbek pakane. Lah marenono nang tobat. Hubungan antara anak dengan orang tua itu undang-undangnya cuma terdiri dari 2 pasal. Pasal 1, orang tua tidak pernah bersalah. Pasal 2, jika orang tua melakukan kesalahan, kembali ke pasal 1, orang tua tidak pernah bersalah. Durung wong elek karo wong tuane terus ke urip uripmu. Nomor 2 sapa? Sing ibadahe gak bakal diterima, dongane gak ngira diijabahi dan gak bakal iso nampa syafaate Kanjeng Nabi. Istri yang suka melukai perasaan suami, suka menyakiti hati suami padahal suaminya benar. Walaupun ahli ibadah, sholat yo fardu, yo sunnah, yo tahajud, yo witir, yo hajat, yo duha, awabin, rawatib, qobliyah, ba'diyah, poso rame Ramadan, tok sak poso sunah dilakoni kabeh, sedekah nyanyo, haji tiap tahun, berangkat umroh seminggu ping 5. Hati suka melukai perasaan suami, menyakiti hati suami, ibadah gak kira diterima, dongane gak dijabahi, gak iso nampa syafaat. Lho sampe wong wedok mbok ahli ibadah kaya apa lho. Nglarake sing lanang ora salah. Sing lanang gak gelem ngapura kedisikan mati, ora iso mlebu swarga kok. Iki hadis Kanjeng Nabi dawuh, sono akhirat ana wong wedok, iki ora rupa menungso, bentuke ora menungso. Ndase celeng awake khimar, khimari jaran anakan. Keledai, ndase celeng awake jaran. Sopo? Ya mau istri yang suka membebani suami di luar batas kemampuan, suka melukai perasaan suami, menyakiti hati suami.